Masih mumpung mirunggan medalipun dari Karang Taruna anyawiji sinareng kula sekadang permata musik campursari wis ngguyung dina dini profesional sound system ngaturke lagun. Lagune pun apa Mas? Duet ya bareng. Yo, ayo Mas kuwi lho. Ayo to Mas, bareng-bareng yo. Nyanyi-nyanyi yo. Mas sapa aku lali asmane? Mas Pokil. Bener ora iki? Yo, ayo Mas Pokil yo. Mas Pokil tenan udu iki, Pak. Udu Mas sapa? Mas Gobal. Oh iya. Yo Mas Gobal yo. Model-model. Oh iya iya iya. Dek model. Model suruh ke sana. Nyanyi bareng-bareng, duet bareng-bareng bersama Mas Gobel. Ya. Oh Gobal, tak kira Gobel, terane Gobal. Iya. Pripun, Mas? Ya, coba Rona. Rona. Ya. Ya. Keporo kersa duet. Pak Diki ke? Pak. Pripun? Kowe iki. Tanjung Mas Ninggal Janji. Tanjung Mas Ninggal Janji. Jenengan mbok nek sing ngapal niku. Aku. Nek aku rapal piye, Pak De? Yo tak rasidem mbok sinten. Ya, Mas Gobal yuk nyanyi bareng. Iya, yeah. Nyanyi bareng. Nyanyi yuk. Bareng-bareng. Bersama konco-konco, kersanipun tambah remaket yang dimun sami kadangan, yeah. Sami pas dirian. Mumpung mirunggan medalipun Mas monggo. Monggo. Ayo. Yuk. Ayo Mas, ora apa-apa lho. Ayo Mas. Iya. Angger griyeng ngono ki seneng aku Mas. Griyeng. Basa griyeng, griyeng ki opo? Griyeng itu apa sih? Griyeng itu apa? Masa ora ngerti griyeng. Masa basa griyeng. Iki wong endi? Griyeng ketamang, ketamang. Oh, ayo. Iya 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 iya. Ayo Mas, bareng-bareng. Bareng-bareng ora apa-apa. Kita maju. Spesial untuk Karang Taruna, maju, yo. Maju. Bebasan koyong, ya tak Mas? Ngenteni. Iya, yang itu ya. Ya. Yang itu. Iya. Ayo tak. Ayo tak Mas. Ora apa-apa tak. Tak kancani, wis tenang wae. Yo. Ya ya. Nyot kawak emik, Dik. Kayak ora ngadi. Kawak emik nyanyi, Dik. Sini. Ya. Yuk, Mas Gobal. Monggo. Ini spesial untuk dulu-dulu niki sedekah mawon kanggo tampa kesel jambi saya. Monggo, sinarengan permata. Iya. Campur sari ugi dina dini audio sound system, ugi Ata Movie Production Video Shooting. Yo. Iya. Sok aku kan nunggu. Dane mongso ketiko nyatane koe ora bali-bali.
pelabuhan Tanjung Mas kene. Aku tansah ngenteni kowe ning pelabuhan Semarang kene. Aku tansah mikirke kowe. Production Dina Dini Audio Sound System. Goyang dong, Maripan bergoyang. Kali minangkan ikut jurusan ibon kang Mas Gulal kang Dasangen mungkin dan suku paling postawis